moro ya lah. Jangan kau ini, kita berapa bujinya kau gawai ni lo ragil gitu. Yang ini ya. Dua bol. Iya lah, bulan ke. Mulai mandor melu masang guys. Lagi kena emal dari mandor guys. Mandor contoh sing ape marai to. Iki aku disuting di gerong anggur. Tak nganggur ember. Nyatane yo nganggur. Kalesan. Kan watu. Watu. Kadhe isin lek didelok bojone. Soale bojone delok. Loh, lha Pak ning kono sambate keselak nang omah ning kono lungga-lunggu. Ora nang omah sambate kesel. Iku tak gedhe iki ngalakan golek kanca ana wong kluthuk mending rasane kerjo ya, Pak. Mesake ya, Lek. Kerko semen kerjone. Orang liane mawon. Wong ora ono. Lah kok ora ono, eh? Ora kena. Ya kudu entek iki lek watune. Aku tanduk, gak kena. Oh, tanduk. Langsir nih kaya toh. Gundukan cedak jambu mete gitu. Tapi cilik-cilik kaya. Angkongnya gampang. Wah, lah dalane munggah mudun ini kok. Gotong. Isone gotong. Dalam bayi wis lego bleng nian kok. Wis edian kuat tenan. Matake. Aja lo kul, kul aja kul, anakmu sik cilik kul. Cilik ya ora bini tak kok. Segede ya. Nang kelupane berarti anake. Jangan yo, kok yo ora enak. Sekolah ya gini bos ya. Mandiri nih, patu akeh kok. Mandiri lek men nisan men iki men. Mandiri sapa? Turuti men. Jangan ngomong ora ba ora raket, Jeng. Turuti men. Karo status e wedi men ta kulo. Menang status yang bayarane pas do. Nyuteng iki biasane dindek iki. Wong kuwi iki anak buah kok. Ora anak buah tok san. Wong kuwi kesayangane kok dinanti cetut kok. Ini pe biasanya dilapor ke kilo. Lek ni nak neng kono kok ngene dhewe ini. Ana laporan no. Ya. Ya. Nak orang
Watu mana watune? Jangkrik. Noto watu loro banter men. Entek bang adukne bang. Sik patang ember kuwi. Tukang nyote.